Wa amal fakih ana pun utawi wis makno kiai ini ya. Kiai-kiai sampean kabeh calon nih. Dadi kiai. Kiai kudu duwe tata krama piye carane supaya ya cek dadi wong sing sukses ida kana nalikane ana. Alazihim wa akhlakim nalikane ana sapa al-faqih iku alazihim ing atase pakaian-pakaiane aisyufiyah ya. Kiai-kiai nek nggunakno pakaiane wong-wong tasawuf sakjane kaya apa ya diwalik wae. Ulama-ulama nek nganggo pakaian kiai. Wa akhlaqim lan tata kramane sufiyah ya, sufiyah kapendur babe sufiyah. Sampeyan calon kiai kudu iso nggih tata kramane para ulama, para sufiyah. Falahu mongko iku keduwe al-faqih. An-nuzulu utahe manggon alaihim yang ngatasi aisyufiyah mau dadi panggonane kudu ditata kaya apa kudu nok pondok kasaran begitulah nek sampean kepengin pinter ngaji sekolah ya nok pondok aja sekolah nok ngene SMA Surabaya tambah pacare 5 begitulah artine. Wa kaunuhu faqihan la yunafi kaunahu sufiyan. Iki lho repote niki. Cara jawane wa kaunuhu ta anane al-faqih, anane wong pinter to guru-guru faqihan diarani faqih. Diarani kiai. Sampeyan pinter ngaji iso diarani kiai. La yunafi ora bisa ngilangi apa faqih kaunahu ing anane faqih sufiyan yu ahli tasawuf. Angel kabeh ya ta. Soale gak ono kabeh nok Jawa. Wis gak iso ditrapno ngene-ngene iki. Kusim paling sempurna nok Jawa, ono Pak Guru, ono Pak Kiai, ono apa lan nok Jawa. Lah ngene iki teko diwaca ae. Soale iki ditrapno wis gak iso. Ditrapno malah mbulit gak karu-karuan. Dadi lingkaran setan. Nanti sampean kudu sing nata kok iki diarani Pak Guru, iki Bu Guru, iki Bu Nyai, iki Pak Yai. Sampai kelasnya lah iki sing nata sampean kabeh. Aja terlalu cekelan karo ngene iki hanya kanggo pedoman perbandingan. Sopo yo pendapat sampean sing oleh diceluk kiai iku sapa? Akeh lho saiki nek Madura kiai gak iso ngaji, kiai gak iso ngaji, ngulang apa? Ngulang judi, aneh-aneh wae. Kiai kudu pinter ngaji. Nah nek ngono kiai ku sampean gawe undang-undang lanang-lanang. Undang-undang kiai kudu ngene, kudu ngono. Paling gak kiai kudu ngulang ngaji, kudu duwe pondok. Ing sekolahan baru kena diarani kiai. Nah pondok gak duwe, sekolahan gak duwe, ngaji gak iso celopak kiai. Ono-ono ae. Iku maksude wa kaunu faqihan la yunafi kaunau sufiyan wal jahlu tai bodho kiyo gak kena iki pedoman iki perbandingan kabeh iki laisa ora ana bisyartin apa jahlu iku bisyartin dadi syarat fit tasawuf ing dalam ilmu tasawuf. Tasawuf ku sapa ta tasawuf iku sapa kan wong kang bersihno ati jane wong sing atine resik tasawuf. Apa syaratnya kudu bodoh ya gak lho. Iku wis gak kena digawe pedoman kabeh cah wis gimaknanan ae. Yo ngene tugas sampeyan ku untuk nata kabeh ngene iki. Wal jahlu laisa bisyarti fit tasawuf. Indaman mungguhe wong. Ya'rifu kang ngawuri men antasawuf ing tasawuf. Saya undang-undang tasawuf ku kaya apa? Undang-undang kiai kok kaya apa, undang-undang ulama kaya apa, undang-undang pak guru, bu guru kaya apa, sama tanggung jawab loh, saya nonton. Tapi sopo maneh, jangan takut-takut.
dengan undang-undang sehingga undang-undang kesampaian. Lani gak sama sopo mana aja. Sing ngaji kita paling dhuwur nang donya sampean. Pondok paling tua sak Indonesia ya sampean Pondok Sunan Derajat. Dari sama aku kudu gawe undang-undang kiai kudu ngene, undang-undang kiai ulama iku ngono sak piturute. Dasare ya teko nggo kitab-kitab ini iki. Wala harofaten walayul tafatu ila harok ila kakatok walayul tafatu ila horofati ba'dil hungko lan ora usah den urusi den tingali diwasi opo ila horofati maring gawe-gawe ne ba'dil hungko setengah wong bodho-bodho. Wis pokoke nek ana wong bodho-bodho ngomong wis gak usah di gawe pedoman. Engko sampean iki pedoman sing diarani kiai iku sapa? Diarani kiai ne ahli tasawuf iku sapa? Sing diarani ulama iku sapa? Wis jarum mereka ngomong gak karu-karuan sampean kudu nggih undang-undang dhewe. Wis saiki mulai kuat sampean lho. Hebolan wis akeh. Lang ini ditulis dah 1400 tahun yang lalu ya, kayak perbandingan ay. Bikolihim kelan pengucapai alhumko, innal ilma sak temene ilmu hijabunu dadi aling-aling ono maneh ngene iku. Wong torekot-torekot itu ngomong, nok kene ya ono lah kuroh. Jare lho, mondok pinter ilmu agama nggare dadi penghalang-penghalange torekot ana bae ngono wis aja digubris. Sampeyan kudu gawe undang-undange torekot iku kaya apa to sing diarani torekot. Niku lah. Aja mek ngumpet tasbih tok bae gampang ngumpet tasbih kucing iso ngumpet tasbih. Fa innal jahla sak temene bodho gua iwa iku ta jalu al-hijab dadi aling-aling. Pokoke aja sampe wong bodho. Wong bodho ku gagal total. Lah supaya cek pinter agama ya mondok. Dadi kaya-kaya pendapate kene syaraté dadi kiai kudu suwe nok pondok. Gak mondok gak usah dadi kiai. Dadi apa dadi mbuh ngono pe apa. Wis syaraté mondok kene lumayan tau mondok suwe. Mulai tahun 76 sampai meh 70-an. Piro iku? Niku lho. Saya lumayan tahu mondok no Denanyar, mondok no Lirboyo, mondok no Gune Kediri, no Pare, no Gelek mondok. Jadi gampangannya syaratnya dadi kiai kudu suwe no pondok. Nek gak suwe no pondok ojo dadi kiai muda mbujui. Wakot karena teman-teman rang no sopo ingsun takwilah hadil kalimah ing penjelasane takwilane penjelasane ikilah kalimah. Fi kitabil ilmi dalam kitabul ilmi delok no kitabul ilmi usara dadi kiai kudu pinter pinter ilmu agama lah pinter ilmu agama iku ana undang-undange pirang-pirang no kono wa anal hijab lan sak temene aling-aling wa iku ta hijab iku al ilmu ilmu al madhum kang den celo sing gare perkara iku lawat aja mon apa belajar aku ilmu umum-umum iki lho sing gak jelas abang ijone kaya aku biyen diulang matematika diulang fisika diulang gunane kanggo apa rata-rata gak ana gunane nek kapan gak praktek nok kono sampai ana dulu ilmu pertanian yo enek tapi yo sing khusus noto pertanian ae sama siji maneh kudu ilmu agama lho bisa menafsiri Quran hadis dulamlahmu ora kang den puji gak apik ilmu sing ngalang-alangi sampean ngerti agama iku wa zakarna lan rangno sapa ingsun al mahmuda ing ilmu kang den puji ilmu kang apik wal madhum lan ilmu kang den celo ilmu kang ala nek bab iso ana jus telu lho ilmu al mahmud ana ilmu al madhum ilmu apik ilmu
Allah, ono kene ono ilmu agama, ono ilmu umum. Jarno ilmu umum cek diurusi Jepang, Inggris, Perancis, Londo, Amerika, Rusia. Ngurusi ilmu umum, noto gawe montor, dandani ban, dandani opo nggih pabrik wis silakan. Tapi sampean kudu ilmu Mahmud. Kaya apa carane supaya sampean iso nyelametno menungso cek iso mlebu swarga, nek donya ni iso tentrem iku tugas sampean. Lah ilmu niki engko penafsiran Quran hadis tampen tugas sih. Jo nemen-nemen ngurusi ilmu umum. Wis diurusi Cina Londo. Wa syarhahu malan syarae Mahmud Mazmum. Lah syarae iki aja pedoman iki nemen-nemen iki wis ketinggalan zaman, sampean nggih syarae penjelasane. Ono ilmu agama, ono ilmu umum. Iku undang-undangnya kaya apa? Wa ammal faqihu ana putai al-faqih sing diarani al-faqih ku sapa to? Diarani kiai saiki gitu. Saman kudu iso nggo undang-undang sing kenek diarani kiai ku sapa? Idza lam yakun nalikane ora ana sapa al-faqih iku ala ziyihim ing atase pakaian-pakaiane niki repot ndolek jawabane. Timbangane ngerepoti. Wis ulama ngono wae ya. Gak ngono angel. Wong pinter lho, akeh lho saiki. Sing pakaiane gak kaya kiai. Celononan, desinan, jajasan kaya Amerika. Wa akhlak menem tata kramane ulama ngono bae ulama beca. Iku falahum man'u minan nuzul alaihim. Falahum moko duwe ulama. Man'u te nyegah al-faqih minan nuzul songo manggun alaihim ing atase ulama mau. Dadi nek wong gak ngerti agama. Lho, yo gak kenek dadi kiai nok pondok ngono kasarane mau. Pakaian bi ngono. Nek ana wong pakaiane kok katoke kaya pakaian londo. Yo aja didadekno kiai nok pondok, kiai kok pakaiane kaya londo, cah gak pantes. Nok pondok bi ngono lho, cah. Seragame sekolah iku ditentokno. Nek gak nurut karo ketentuan ojo oleh mlebu sekolah wong. Sekolah mualimin kok seragame kaya ngono. Iki sampe kelasé noto seragam wis sama sing noto. Ngene iki lho cah, angele gak umpakane. Fa idza radu binuzulihi. Nalikane padha ridho sapa ulama beo. Binuzuli kalan manggone al-faqih fayahilu moko halal. Lalu kedua al-faqih opal aklum mangan ma'ahum satane ulama ma. Bitorikit tabuya kan dalan manut. Tapi saiki yo ngono, senajan ono polisi, ono abri. Dadaan manggon si jining dino campur kiai gak apa-apa. Manggon nalikane mangan. Nalikane apa, tapi kudu dipilah-pilah lho saiki. Arane santri arane kiai, lho santri ku sapa ta? Santri yo. Iku kudu dipilah-pilah saman sing nata. Aja nganti santri klebonan bocah sing ugal-ugalan gak karu-karan diarani santri, aja temenan. Kiai yo ngono. Aja nganti wong sing gak iso ngaji plonga-plongo kok dadakan lho diarani kiai, mundak membingungkan. Tapi sedina rong dina gak apa-apa, iku arep tabu iya. Wakana mongko ono apa ada muziyi ora anane pakaian tajab buru al musa kana fakana adamu azamuzi iku tajab buru kesombongane tajab buru ya
atau si tajib buru al musakana tajib buru atau tajib buru ya tajib buru mana nih kak wodo tajib buru al musakana iku nutupi hu ing dirucu sing benake Al-Faqih ya, Al-Faqih Al-Musakana pemanggun soalnya kayak manggun kumpul itu oh, diarani santri kayak kumpul tok senajan itu tuh santri kayak kumpal-kumpul nak pondok diarani santri yang enak dimaknanya santri ya. Oh, gak musakana, gak manggun nak pondok kok diarani santri manggun nanti nak guna gedung biskup ono aneh-aneh walakin tapi birod birod birido klan ridane ahlu ziyi yeku wong kang nganggu pakaian mau ahlu ziyi tapi yang ono yang ono bocah gak santri lho oleh manggono pondok tapi kudu diridani bocah pondok gak santri kono pondok dadi apa dadi kuli kadang kono pondok kene kan macam-macam ya akeh sing gak ngaji, gak santri manggono pondok ku pirang-pirang dadi karyawan jero saiki. Karyawan pondok. Wis sedo angel ja, tapi diwolak-walik dhewe lho iki undang-undange santri. Wa hadhihi umurun ai hadhil umur ya. Umuran pira-pira perkara tasyhadu kang nyekseni laha maring umurun al adat apa kebiasaan-kebiasaan. Lah ngene iki hukum adat. Wis dadi tata cara kaya nek Jawa. Nek pakaiane santri ki ngono. Wong sampe pakaiane sekolah nang ngene Surabaya gak padha karo sekolah nang pondok. Apane kiai. Ikulah kudu duwe tata cara. Lah kene melanggar terus ya. Gak nganggo pakaian model kiai ke durung ana undang-undange sampe sing undang-undang pakaiane kiai kudu ngene santri wedok ngono santri lanang ngene ku ditata cek ana lho kemuliaanane agama nata pakaian wa fiha umurun wa fiha lan iku ing dalam ail adat umurun ta pira-pira perkara-perkara yang den adepi tapi yang ngono lho resiku nakeh nek sama ke noto pakaiane santri pakaiane kiai yuk kayak pakaian ya layak fakang ora samar atrofu apa arah-arai umurun macem-macem lho lah sing gawe undang-undang ku sampean maneh tapi sopo nggih undang-undang pakaiane santri nih gak sampean cik lho wong arep karuan brukut-brukut ngono ku putih-putih ngono ngarep api wapi pakaian ngarep tapi diterap nono ngoni Jawa ya gak iso ya wong dipakai burukut-burukut yang lana gak kato mata gak kato irunge itu gak kato mata nih dari pakaian Arab mbak pakaian Jawa gak podo lah tugas sama noto pakaian Islam no Jawa ki koyo opo ki wolak walik temenan lagi ki urusan agomo diterusin fin nafi wal isbat indalem ya layak fa'a atrofu fin nafi yang dalam nyegah wal isbat lan netep no ono sing oleh, ono sing gak oleh nafi gak oleh, isbat gak oleh oh pakaian ini oleh, ono gak oleh sing paling angel wa mutasabal kang serupa serupa apa awsatu apiro-piro arah-arah yang ya umurun mau ono sing membingungkan karuan iki pakaian lanang iki pakaian wedok ono sing setengah lanang setengah wedok iki sing repoti iki sampean kudu nata iki urusan pakaian ya faman utahe sapa ikhtaroza iku njogo man fi mawadil istibah ing dalam pira-pira panggonan-panggonan kang serupa berarti ini iso ojo sing serupa ta lanang ta wedok wedok ta lanang ini wis ojo diparek-parek ngono membingungkan wong sing gelem ngedohi pangeran sing membingungkan fakotis tamroa
lidini. Iku lho kanggo mersiki agamane, toko pakaian aja sing mirip oleh mirip gak oleh. Iki pakaian. Kelakuan iku akeh lho sing kaya ngono iku, tarekat-tarekat iku kadang-kadang membingungkan akeh tarekat sing mirip kelakuane wong Hindu. Kelakuane wong Buddha. Iku pirang-pirang sing diterapno nang Pulau Jawa. Soale pake kelakuan sing paling dadi membingungkan lan nah, ono sing setengah bunga setengah susah ono ngene iya ono tuban iku piye-piye nanta ca mari tahdilan selawat sing bagian noto, bagian noto. Akeh sing keliru lho, pirang-pirang. Lagi tugas sampean bagian noto. Endi teruse? Wa hadhi umur ta. Apa nih hadhi? Diitung ngisor. Piro? 13. Famanih taroza fima di'il istibah fakot istabra'i dinihi iu mutani kumat kawatek katok kama nabahna alaihi fi ababi subuhat semari kama koi barang nabahna kang nyeritanu ingsun alaihi ing atas ma fi ababi subuhat dan bab-bab kang serupa akeh lucu sing membingungkan iku setengah halal, setengah haram, setengah oleh, setengah gak oleh iku pirang-pirang kedadian nang dunya iki. Itu tugas sampean sing bakal nata hukume kaya apa ngene iki. Titik masalah tun utawa masalah maneh. Suila anil farqi bainar rishwah wal hadiah. Dan takokno omo anil farqi sangka bedane bainar rishwah antarane nyorok walihati lan paring iki lho angel iki nek sampean dadi pak lurah dikei duit apa nyorok sampean dikei nyorok marek peparing iku mirip nek nyorok haram hukumene hadiah halal hukume barangnya podo nyeranone podo tapi lo kok sitok haram sitok halal nek rishwah hadiahku mirip mana kulawakitin satane sak temene saben wong siji minduma so karo-karone rishwah hadiah no ya yas duruku muncul pokulawakit anir rido songo ridani yang ati karo-karone oleh sing ngemai wong tujuane ngemai ring Pak Lurah tapi yang ngono mau sitok ana sing nyorok Pak Lurah ana sing ngemai Pak Lurah lak gak padha ngono dadine walayakhlu an ghoradin tapi iki mau sing kudu ngerti sa walayakhlu an ora sepi apa kullu wahidin an ghoradin sangka tujuan-tujuan tapi yang ngono mau sing gare halal harame tujuane padha maringane tapi sitoke rishwah sitoke hadiah gak ono bedane sama sekali sitoke halal sitoke haram lah weruh itu kok di ghoradin tujuane wong sing ngemai iku sundatian hukum wakot hurimat dan teman-teman dan haram no ikhdahum apa salah sisi ini rishwah hadiah
Nek riswa nyorok haram, sing hadiah halal. Barangnya podo, ngemainnya podo, panggurannya podo. Waduh, angeli sertenane. Dunal ukhra ora kang liya. Ngene iki tugas sampeyan engko nentokno edok-edok halal haram antara riswah lan hadiah. Ku contone pirang-pirang cocah. Diterusno dhewe. Fakultu. Monggo ngucap sapa ingsun. Bazilul mal utawa kang nyerahno dhuwit. Iku layap dulu ora bakal ora nyerahno sapa bazil sapa wonge bazilul mal. Hu ing mal ilari ghoroden kecoba mesti ana tujuane. Wong sing ngemai dhuwit pasti ana tujuane. Lah tujuane iki iso dadekno halal iso dadekno haram. Lah sing ngerti tujuane soe sing ngemai. Walakin tapi al-ghurad utai tujuan iku imma imma a jilun imma a jilun kasawabi wa imma a jilun imma a jilun ono kanggu akhiratin well, kanggu kepentingan akhirat kasawab kau ganjaran wa imma ajilo ono kepentingan dunyo ajala maknane cepet ajala kapan-kapan ajala di makna akhirat ajala di maknane dunyo lawa ngemai ono sing kanggo kepentingan dunyo ono kanggo kepentingan akhirat ya ikilah sing repot iku terus kaya apa gara-gara niat tok iso berubah hukum imma ajilun ajilun dunyo keliru ajilun akhirat ajilun dunyo wal ajilu imamalun wal ajilu keliru ya ajilun akhirat tuh ajilun dunyo ajalah cepet ajalah kapan-kapan wal ajilu utai kang kanggo akhirat nopo ya cek jelas iku imamalun ana kalane rupa dhuwit keliru ya wal ajilu utai kang kanggo donya cepet ning donya imamalun ana kalane dhuwit wa imafilun ana kalane penggawean tapi nek kanggo kepentingan donya kepengin dikai dhuwit kepengin sama cek dikai penggawean wa iyanatu lan nulungi ala maksudin ing atase tujuan muayyanen kang den tentokno cek sampean lho cek sukses iso dadi petinggi utawa sampean ngemai iku ngemai sing ajilun cepet ajalah makne cepet lha ngene iki lho hukume sampean bakal neliti wa imata qarubun ana kalane peparek ila kalbil muhdailah mare atine wong kang den paringi sama ngemai dhuwit Pak Inggi. Cek sampean dikarepi Pak Inggi, no atine Pak Inggi. Ini termasuk ajilun. Tujuane ngemai lho cang ngene iki. Bitolabi mahabbatihi kelawan tujuan, kelawan ndolek atau njaluk. Mahabbati den senengi muhdah ileh mah cek disenengi Pak Inggi aku ngemai duit ring Pak Inggi aku ajilun cek ditompa aku tadi pegawai negeri aku ngemai duit ring gue Pak Bupati aku arane ajilun nah hukumnya macem-macem kayak gini ya kok anut aja kok hilang aku. Imalil mahabbah fi ainiya iku. Imalil mahabbah ana karane kena cek disenengi fi ainiya dalam kahanane. Fi ainiya kahanane gak ana rujuke ya mahabbah wae mahabbati.
Tapi ono maneh ngemai ku tujuane wa imali tawassul. Ono karane gawe perantara bil mahabbati kalan den senengi supaya aku disenengi karo Pak Bupati lho aku ngemai dhuwit. Hukume ngemai ngene iki lho ya, hukume nampa ngene iki lho sing halal harame angel kaya ngene iki kanggo pengadilan agama sampeyan. Angel kamane. Mau hilang menan. Wa imali tawassul bil mahabba ila ghorodin iku. Wa ima ono kalane li tawassul kanggo tumeka bil mahabbah lantaran den senengi ila ghorodin maring tujuan-tujuan waroa sak liyane mahabbah. Saman ngemai duit ring Pak Bupati kanggo apa cek disenengi Pak Bupati sama cek ditompo dadi pegawai negeri ngono pirang-pirang. Lah ini kilo cak angele halal harame peparing kaya ngene mbulete gak karu-karuan. Nek gak diurusi ya sida diurusi nang akhirate. Triliunan tahun saman munyer. Besok murusi gak percaya dadi wong kafir gak percaya. Ini angele urip nang donya sampe malaikat gak wani. Wal aksamu tae piro-piro bagian-bagian alhasil akan hasil min hadi songko ikilah hom satun min hadi lucu gak ono tulis wae oh sing gak pas gak ono ya. Hadiah iso, mu'atot iso. Ini hadiah apa ya? Ayah hadil hadiah atau mu'atot ya. Peparing-peparing kau yang ngono mau, hukumnya kebagi dari hom satun. Walhasil iho hom satun limang macem. Ini ono ngemai duit, bagaimana hukumnya kebagi dari limo. Ibien ja sampean kudu iso nata maneh kadang dadi 7 dadi 8 lho. Mergo undang-undang berubah al awal teh kang kawitan iku ma. Yaiku peparing-peparing ghorodu teh tujuane ma iku asawabu ganjaran fil akhirat dalam akhirat. Sampean ngemai dhuwit ring nggone Pak Lurah dengan tujuan 100% kepeleh ganjaran no akhirat. Samai duit kanggo bangun pondok dengan tujuan 100% untuk sugeno akhirat siji iki karuan ini wa dzalika temengko al awal to mae kene temengko mau to al awal iku me imma ayakuna ana kalen yen to ana likaunil masruf ileh mare anane masruf ileh wong kang den paringi lho ya wong kang den paringi masruf ileh dimakna murad ya iku muhtajan butuh au aliman to pinter to kiai au muntasiban binasabin utawa wis makna murid wae tedak turun wae nasab e. Dinien kang bangsa agama. Au salihan utawa wong pinter ya kiai-kiai fi nafsihi mutadanian. Fi nafsihi dalam awak dhewe ne masruf ilaih sing diparingi. Wong pinter mutadanian kang kuat agamane. Siji maringi dengan tujuan ganjaran no akhirate. Sing diparingi ku pondok, sing diparingi guru ngaji, paringi sak keluarga, cek iso dadi rukun. Memaringi maring peparing-peparing sing tujuane supaya cek oleh ganjaran no akhirat kaya ngene iki lho, tapi kudu diterapno mau. Fama
utah animal akhid annahu yuktahu li hajati la yakhilu lahu akhduhu. Ki angele cai ya. Fama utai peparing-peparing. Alima kang ngawuri sapa akhid wong kang nampa. Kirepote koyo kene kena pirang-pirang. Anau sak temene annahu yuktahu li hajati fama alimal akhidu annahu sak temene sapa gak nerujuk iki masruf ilah mutajan wis wong ya sak temene wong uyok to paring wong ing al akhir li hajatihi krono kebutuhan-kebutuhane wong layakhil mongko ora halal lahu keduwe al akhir opo akhdhu nampa ma kiangel ya nek sampean dadi digawe dhuwit wong nek ana tujuan-tujuan udang dibalik batu jare aja ditampa saman dikake dhuwit Pak Jan tapi tujuane supaya lha kok ana sampean dadi kiai supaya sampean jek iso melanggar dengan alasan peparinge Pak Jan aja ditampa nek ana peparing-peparing sing tujuane gak tepak aja ditampa repote kene ya peparing bendino dikae termasuk sangune pengajian kene dhewe gak wani ya nggunakno sangune pengajian ngupine nang Tuban mosok mbener nang Tuban nang padha sangune 3 juta mbene sing wenane nang Tuban sangune 1 juta lah kene gak wani ya nampa musen tak gunakno kanggo mangan iya tak gunakan tak enakno pondok dadi pondok sak meneh gedene mergo kene gak oleh nampa dhuwit alasan aku ngaji nok kono gak apik engko bengi nok gone Gresik akeh sangune engko bengi biasae luwih 5 juta biasa nok Gresik kok sangune akeh nek Tuban saiki ya kok tak kelumpukno kabeh sing akeh tak enakno pondok sing saiki tak enakno pondok mergo kene wedi mangan dhuwit dengan alasan kene dibayari mergo ngulang ngaji. Nang ngene iki lho angele iku mau nek kene iki lho. La yakhillu lahu akhdhuhu. Annau yuqtahu li hajati la yakhillu lahu akhdhuhu termasuk kene. Awas iku diteni ngono-ngono mau. Ilam yakun lamun ora ana sapa al akhir iku muhtajan butuh. Kejaba kene butuh dhuwit ya. Kene butuh jare. Gembayari semen ya tak tompo, gembayari semen. Piye maneh panjenengan ngene ku mau ilam yakun muhtajan. Angel jaga nomor 1. Tapi wama ulima, wama utawi peparing-peparing. Alimang pe alima, alima kang ngawruhi sapa al akhir annau sak temene ma. Keliru. Anau sak temene wong ya. Iku yang to paring wong hu ing ma li syarofi nasabi krono mulyane nasabe al akhir mau layakhil ora halal apa akhzuhu apa akhzu lau ketuwe al akhir mau tapi nek sampean dikei duit wong dengan saman ngerti tujuan yang sing ngemai muka saman wong mulio ojo ditompo nek ditompo wenak no pondok ae wenak no langgar masjid temenan ojo dipangan iya nek sana mulio iku mudak dadi rio nek ono wong ngemai duit sampean besok saman nek dadi kiai saman ngerti nek ngemai ini tujuannya apa iya iku mulyakno sampean kuwi mulya aja ditampa. Maksud aja ditolak malah ngelakno ati tapi aja dipangan. Sedekahno diniati sedekahe wong sing ngemai.
Ya sampe dadi pondok gedhi ini ya ngono ku. Peparing-peparinge wong kaya-kaya kene mulya-mulya apa? Kok turun Sunan Derajat ah teman-teman ya. Iki ilmu tarekat to saiki nata ati angele kaya ngene ya sampe nampa peparing kaya ojo. Ikulah repote. Lah repote ngene iki nek kena ngajiri Madura ya bingung aku ngajiri Madura. Aku kudu gawe klambi putih sing sak gede-gede. Lah nek Madura iku kan salaman gak wani nek gak ana duwike. Mesti sampe lho ketepel-ketepel kok dijikuki di penakno aku. Sicir gak kamut sakku. Tapi gak akeh ya, 10.000, 5.000, paling akeh 20.000. Sisi wong Gresik. Lumayan juta namanya. Nah ngene iki cah titeni temenan, besok ini sama dadi pimpinan aja nompa-nompa duit. Kaya-kaya sampean dimulyakno waline Gusti wali apa? Wali kelihak aneh-aneh wae. Ikulah ceritane. Di layakhilu lahu iya in alima annahu kadhibun fi dakwan nasab. In alima lamun ngrumangsani sapa al akhir ya. Annau sak temen al akhir kadhibun iku goro fi dakwan nas ing dalem ngaku dadi turun. Kene gak turun Sunan Derajat ngaku turun Sunan Derajat. Kene gak Sayyid ngaku dadi Sayyid. Kayak oyo-oyo anak pasuran mau aku. Oleh kabar oya antati Habib Sayyid ayuh kono aneh-aneh bae. Wong aku critane roh Habib Sayyid anak turune Kanjeng Nabi. Jong aku enak nek mung aku Habib, aku sak iya temenan tak ngene gak dadi pembohong. Wa ma yu'ta li ilmihi. Wa ma utama utahe barang yu'ta kang den paringno apa ma li ilmihi karena ilmune al akhir ya. Fala yakhilu rahala lau kedua al akhir opo ayak hudayan to nompo al akhir hu ing ma nik sampean iku dikai duit dengan tujuannya wong sing ngomongi moko ilmu sampean umur ko pak kiai dikai duit kaya kene bendino dikai duit ko umur pak kiai pak kiai. Nah repotnya kene kemau gak tak tombo dadi perkoro tak tombo dadi perkoro akibatnya tak tombo tak wenakno Pak Rodi dikai Mbak Heri Semen. Ini iku lho dadi pondok sing gedhe. Ikulah ceritane gampangane. Sampai kene nggih omah gak wani kok. Kuwi kualat. Entuk ndurek godhakan kabeh ndurek sing nok ndur kok cah wedok ning gerutuk ben bengi mlayu-mlayu. Lho, mohon sing mbok kono tambah ndurek karyawan gludak-gludak-gludak. Kok kene nggih omah gak wani, ndak kualat. Nah, kualat kaya apa? Mong duit hasilnya untung saya kok iso mergawe dodol tanah kok dilungkas agen tenek kono dodol tanah njaluke 850 juta gunung tak nyang 650 juta aku tuku tanah sak hektar mek 650 juta murah ya iku nek tak dol tak keruk digawe uruk iso metu 6 miliar setengah tuku 650 juta paya 6 miliar setengah penak mbok sampean gak iso doliwak pirik nah yang ini kilo kabeh Gusti Allah senek sampe ngrempong-rempong wong aku moh pokoke kudu dituku barang tuku pitung paling 7 juta apa 700 juta payu 700 payu 7 miliar ini angel canotone lah ini kita pangan ya kualat lho gini. Ya tadi pondok sama ini gede nih iki. Itulah kasarannya gampangannya. Kayaknya kepengen aja kondo-kondo. Bangun pondok duitku. Gak duit sampean. Tapi aku dikai wong lho. Penak udah kaya. Soalnya rata-rata pondok itu bangunannya santri. Kayaknya aja ah. Duit kiai nih. Kayak bangun pondok. Tapi kayak ceritanya saat-saatnya gak kena diumum. No. Tapi biar aku ngulangi saman cek iso ngono besok ya cek iso dadi berjuang agama liwat nggawe pondok duit sampean ikulah ceritane ayo piro tong isor limo ila ayakuna fil ilmi iku
ila ayakuna kejopo yento ono yento ono fil ilmi kama yak tinggitiak-tiak itu dicarujui akhzuhu yento nopo akhzuhu fil ilmi dalam urusan ilmu kama yak tak itu kaya bareng kang nekat no kang percaya hu ing ma almukti sapa kang paring. Coba nek panjenengan lho kene digaeki mergo kene ngulang ngaji wong sing paring percaya nek dhuwit sing diwenehna aku tak gunakno kanggo sarana ngaji, gak apa-apa tak tampa. Angel banget yo nonton niat sampe kaya ngene iki cah, ya ngene karane ibadah, angele banget niate. Fa ing kana moko lamun ana. Khayala ilahi kamal fa ing kana lamun ana sapa al-mukti ya al-mukti wong sing paring nek gak ana tulis jabone ya khayala ku bayang-bayang ana sapa al-mukti wong sing paring bayang bane ilahi maring al-akhir wong sing nampa kamalane sempurna fil ilmi ing dalam ilmune. Hati-hati temenan, ojo nganti ya nong ngemai duit sampai nuko sama dianggap ilmu ini sempurna. Ya akeh lho cah, sing ngemai duit aku, perasaan wong sing ngemai ilmu ku sempurna. Iso nge pondok, wah hati-hati ini. Ini gak cocok, bisa kena perkorona akhir hati. Kamalan fil ilmi. Hatta ba'athahu bidhalika, hatta ba'athahu bidhalika fitta korup. Kama kaya peparing ba'asa kama di hatta ya hatta bukan kama hatta ba'asahu bidhalika sehingga paring sehingga ngirimno atau ba'asa ngirimno sopal mukti hu'ing ma bidhalika lantaran mengkono-mengkono mayak tikuti atak itu mayak tak itu alat takor yang atasnya papar sampai saking nemeni lo wong ngemai duit kene anggapannya kene dadi kiai cek iso parek mbak kiai aduh kualat kene ono kiai ku sing ngemai tito Gusti Allah jarumong so dadi kiai diumum-umum no ini gak tau nulis ya ono kiai haji ono kiai ini sopo sing nambahi pas bulan nambahi no kio betah gak ape haji tau kaji ono tapi dokter banyak kene oleh titel dokter toko uner nanti kan itu profesor oleh titel itu toko perguruan tinggi DKI ya kene ya titel DKI misal karpe mau gak jaluk DKI gak apa-apa ono sing miso-miso mau gak sing suwe belajar gak DKI aku mas diluk DKI padahal gak ngerti ini aku kaya nonggone Malang itu lah aku nek kapan atas nama sekolah nek kono iku tapi nek aku teko rono padha nek ngene Jawa Barat guru-gurune ngelumpuk kabeh njol diulangi donga iki piye nanti aja aku rene ape sekolah ketambah njol ulang donga kabeh moro lulas lulus piye iso ngono kaya gak iso sampean iki kabeh Pak Gusti Allah sing paring supaya cek lho ana pondok sing duwe kiai duwe titel profesor doktor padahal tiga itik sekolah sak karpe wes sampean tak ceritani supaya cek iso ngono kiai kudu duwe titel senajan titele mau digaeki kaya kene endi cah ilang cah walam yakun kamilan iku walam yakun kamilan lan ora ono sapa al akhir kamilan iku sempurna lam yahila mengkora halal apa apa ma ya lalu ketika al akhir wes nek kira-kira sampean gak kaya kene ya kene gak sempurna gak dadi ulama gak dadi apa lah kok dia tak dikei bantuan alasan kiai kiai temen tak kene kiai yang gak kene ngulang ngaji biasa sing salah sampean terus kiai kiai titik wama utai peparing peparing yuk to kang den paring no pema lidini kanggo agamane al akhir ya al akhir ya wasolan bagus ya kelakuannya al akhir saiki ne peparing peparing sing diwenak noring sampean dengan alasan
wah agamane kuat, apik kelakuane. Bagaimana oleh sampean tomo la yakhil ora halal lahu keduwe wong. Apa lahu keduwe al akhir ya kena wong e kena cahaya, wong e kena akhir ya kena. Apa ya aku dai to nampa sapa wong kuwi maga oleh lo hati-hati. Bisa nek sampean pinter ngaji, sampean dikek peparing dengan alasan kok Pak Kiai ojo gak oleh. Kok ndang-ndang Pak Kiai ku angel iku. Ngunang gak Pak Kiai sampean. Iya nek karan dokter profesor sing ngemai perguruan tinggi kiai sapa sing ngemai. Repote kene iku mulu. Ingka nafasikon lamun ono sopong fasikon iku nakal fil batin yang dalam batine. Tapi sama gak oleh nompo nek sama nakal. Nek sama temen-temen ngulang ngaji rinawi gak nakal gak beling ya oleh ditompo. Nek ono ngemai dengan tujuan Pak Kiai. Tapi nek Pak Kiai yang beling aduh mari gak oleh nompo lagi pirang-pirang Kiai beling. Ini fasikon fil batin. Fiskon lawan nakal lawan alimah ulamun ngawari hu ing fiskon al-mu'ti sapa kang paring ma'ak tomo kora paring al-mu'ti hu ing al-akhir ya al-akhir kabeh ya. Upamane wong sing ngemai sampean duit mau ngerti ini saman beling gak kira ngemai dan ini ki haram sampean tompo dan ini ki lo repote kaya kene ya. Nah kaya apa kerubut-kerubut ngemai duit dengan tujuan cek hasil tujuannya padahal dungane sak tepake sing dungane dudu aku malahan uyahe dungane Pak Musalam apa sak piturute wedok-wedok sing dungane uyah lan ngenten aku dungane gak sida lho cah dadi kena kese melanggar agama lantang ngemai duit aku alasan didongani para sendongani Pak Guru Pak Guru. Iki namanya politik katanya pedoman paling top ya kudawe Gusti Allah kanjeng Nabi al harbu hidaatun ya. Politik kudu pinter mbujuki kaya Sunan Kalijogo sak piturute al harbu hidaatun harbu itu perang politik hidaatun kudu pinter mbujuki. Ya, contohnya aku mau Gusti Allah gak mbujuki regone iblis ya mari kalah Nabi Adam wakot yang kuno kadang-kadang ono as-solihu sopong kang bagus kelakuane wakot lama dah ya wakot lama-lama sitik banget wakon lama sidik banget ya kuno ono asolihu sopong kang bagus kelakuan ini bihai sulang kusifa sekira lang kebuka batin apa batin ini jeruane rohani ini asoleh labakiat ya kena tepi alkulub apa biro berarti ini mah ilang tak yang condong yang doyong menceng doyong condong ilahi doyong ilahi maring mang no baik kan rujuk maak toh lah wong wong pinter kiai kiai ku paman lamun kebuka hati ini temen dewe mau gak kerono Allah gak ikhlas nalikane dheweke dadi kiai lho kok diparingi kiai sing ikhlas, kiai sing ikhlas ikhlas apa? Dan ini terus kaya apa nek diparingi ya balik mana? Tompo bae tapi aja dimanfaatno kanggo kepentingane sampean, manfaatno kanggo bangun pondoke. Jadi kaya-kaya kiai-kiai sing nampa peparing salam templek itu haram nek dipangan. Menurut dalil kaya ngene iki. Ya terus kaya apa gunakno kanggo bangun pondok iki. Ojo dipangan mangan ya dol bakso dol soto. Kamu sok kalah mbek kene duwe restoran songo Malaysia, restoran Sunan Derajat ya. Kirimi wingi nek kene iku. Kamu sak teko wis sak diurusi bae, padahal gak ngurusi. Teko niki Pak bagiane sampean, ini tak tompone. Lah ngene iki lho. Cek gak
dadi wong sing salah niat, salah niat. Wa inna ma sitrullah ayam petenu tai oleh nutupi Gusti Allah. Oleh nutupi Gusti Al Jamilu kang bagus. Kene luca selalu ditutupi Gusti Allah mbeling gak tahu konangan. Wah, konangan belai-belai. Untung sampean gak konak gak ngertine aku mbeling. Prasane apik-apik-apik. Wa iku tawi ya sitrullah al jamin sing nutupi Gusti Allah. Wa iku allazi yuhabbibul khalqa. Allazi apa ja? Allazi paparing wae allazi. Yuhabbibu nyenengno. Nyenengno apa allazi al khalqa ing makhluk ilal khalqi maring makhluk. Ya iku mau peparinge Gusti Allah sing gak ketara ya moro-moro menungso percaya-percaya sampe pondok gak kamut saking akeh kaya ngene iki. Lah iya pondok ngene bloko ebrek-ebrek. Lah kok kabeh percaya teko rene ngaji ape. Sampe perguruan tinggi gak kamut. Ayo bangun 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 ya. Ngene iki lho cah, iku angel banget. Iku totonane, angel banget sortenane. Kudu kabeh balik la ilaha illallah. Wa kana lan ono al mutawarriun sapa wong kang padha ati-ati kabeh. Nek kene dadi wong ati-ati ya mari buyar pondoke. Kene gak larak ae. Sing penting diulangi ngaji. Ngetane undang-undang agama sing pas ya mari gak iso. Ya pada aliran-aliran keras pas dolar ini kok pak tak ceritanya malah jauh ulang dungu kabeh kok ini kupiye taca aliran keras numpuk sampe nake dilarang polisi nak Surabaya kok ini malah jauh ulang dungu aneh padahal gak ngundang kau apa nak kene yuk ini kilo sing angin yuk wakiluna podo masrah no sopal mutawari un visiro yang dalam tuku man ing wong man e wong la yuk rofu kang ora den kawri ana usak temene maniku wakile wakile al mutawarriun. Nah iki lho gampangane kasarane padha mek kene cah aku marung lho mulai sedayu kulon sampai sedayu wetan gak wani wis sampe mbayat gak wani mergo apa mesti gak gelem tak bayari. Ya mbah, betul usah matur kasus sama diri ini. Temanyar kan gak aku marung, mek kasih sugri, mek apa. Ayo tak bayari, gak gelem, bayar kasih gak gelem. Mboten, mboten, mboten. Yang ini kira repote, angele. Mek marung gak wani, roto-roto aku nek marung ngresik sampai Tuban, gak gelem tak bayari. Oh, aneh ya mbah, padahal gak kenal aku, kenal kok lewat radio, lewat TV ini. Lah ini gambarku diwasi kabeh nek ono ding blongok masih aku. Ya gara-gara kau gak wani marung, mergo apa? Kok gak sen tak bayari. Nek manten ono tak sobo aku sobo nek manten warung ndelok segoro. Gak tak bayari gak tau gelem, tapi tak gawe rokok, ah ono rokok. Bayar rokok. Rokok aku ngaji nek disugoi rokok tak tak saki. Tak saki. Lah aku tak bayar no, nek aku nak mantan omongan nak warung sore-sore tak kei rokok, tak kei duit langsung ditolak aku. Oh, gak butuh duit aku no, sing di warung. Iku contoh yang ngono mau lagi ditoto kabe api e koyo opo iso yo iso angono buka iso. Di pirong iso ra? Dua ana wakilu iku ta ya hatta layu tasamu hatta hatta saenggo layu tasamahu fil mabek ora den gampangaken sapa al mutawarriun fil mabek ing dalem barang kang dendul khifatan karna kuatir min ayakuna sangka yen to ana apa dalika mengkono-mengkono aisameh aitasamuh tasamuh dipermudah dari ke aitasamuh akilan iku mangan bidini lantara alasan agomo
Nikulah. Ya kene yang mau nek marung. Waduh, malah warunge gak gelem tak bayari. Alasane alasan ait tasamuh bilbe. Kesempatan ape ngemai kene. Fa inna dzalika sak temene mengkono-mengkono akilan bidin we ait tasamuh yo kene. Iku muhtarun. Iku mbahayakno, hati-hati. Samono aja sampai alasan-alasan agomo demi untuk cek mendapatkan uang. Bahaya iku. Mergawe ya mergawe. Tapi aja nganti alasan saman santri cek gak dibayari, cek gak usah bayar. Di anna dalika mukhotor watu ko khofiyun. Tepat waktu kau gak pada kata waktu kau khofiyun utai agawe kebagusan agawe kebagusan takwa takwa khofiyun itu samar agawe kebagusan sing ikhlas itu angel banget lakal ilmi ora kaya ilmu bicara terus ini. Iki apa ngono. Wan nasab lan nasab. Wal pakar lan pekir. Wis umum. Tapi ini ikhlas iku angel ya, ngertane ikhlas. Payem bagi mongko sayukjo. Apa ayat citani payen to ngedohono. Sapa al akhizu wong kang nampa peparing. Bidini alasan agumu ma'am kana selagi ini mampu opo ayah jitaniba temenan ca ojo pisan-pisan sampean nopo peparing dengan alasan aku kiai aku pak guru aku kuat agomo kok ojo mundak kualat ikulah saiki akeh wong sing gayane pakeane bathuk diremplas sampai ngapal. Wah, cek oleh peparing pirang-pirang mulai kate malah bingung kono toton dasmu kono. Wis wani ngapal bathuke kudu gak turu sewengi. Sujud eh gak leren. Wong sujud gak tau nek dalu turu kok balek. Bathuke ngapal. Saiki remplas murah ya. Imange wis oleh okrok-okrok sing ngapal. Akeh lho ngono ku. Alasane bahkan sampai pakaian be ojo aneh-aneh yo. Piye kaprae nek Jawa ya ngono iku, sing penting nutupi ngaurate, ojo nirono Arab, gak iso, gak iso, gak iso. Al-Qismusani te bagian nomor 2. Ma yuksadu bihi fil ajil. Ma yaiku peparing-peparing. Yuk satu kang den tuju bi kelawan ma fil ajil ing dalam waktu ono ing donyane gorotu nopo tujuan mu inon kang mitulungi ono cawong ngemai lo dengan tujuan donyo cek dewe ditulungi ya kayak aku ya ngemai karyawan lo tujuannya supaya aku cek direwangi untung rewangi bangun pondok ini pirang-pirang loh. Kal fakir kaya wong kere yuh diparing sapa fakir ilal goni mare wong suki tomaan krono kepingin fihil adilan peparing peparing al goni mau akel wong kere nggawa apa-apa dengan mare wong suki dengan tujuan cek diparingi luwe akeh senajan wong kere mung nggo peparing ku pirang-pirang jane arane nyorok ngene nyorok mau duit Pak Camat 1 juta, cek oleh imbalan 5 juta ini. Mau duit Pak Bupati 2 juta dengan tujuan oleh imbalan 20 juta. Lagi ini ki pirang-pirang. Lagi ini ki kok oleh gak iku gumantung tujuannya ditoto sampean bagian noto fahadihi utawi iki lemah hibadun warane peparing bisa disawab kalau syarat oleh imbalan, oleh ganjaran. Oke lho,
ngemai dengan tujuan cok oleh imbalan. Nok Jawa barang biasa ngono iku. Undangan-undangan sak piturute iku. Layah pakang ora samar apa hukumé hukumé hibah. Kabeh nok Jawa iku nek ana mantu grudu-grudu krono. Nggo beras, engko mulai oleh berkat. Nah kaya ngene iki lho Cak. Sing ditoto sing rapi sama wong Jawa lho, kaya apa sampe hukumé tepak aja nganti salah. Senajan wis dadi kebiasaan mulai kuno. Wa inna ma takhilu abidene halal. Apa hibah? Halal apa hibah indal wafa bisawab. Indal wafa nalikane tepi bisa kelan ganjaran almatmu kang den kepingin apa fi sawab. Wis dadi niate ditoto nalikane sampean peparing niatono kepeleh ganjaran. Kepeleh ganjaran teko Gusti Allah gara-gara sama sedekah. Ditotoyo nek sama selametan, mai berkat mai mangan wong sak pirang-pirang. Nduh. Niatono kanggo apa cece oleh ganjaran, oleh ganjaran. Begitulah gampangane pe. Wa inda wujudi syartil ukut lan nalikane wujudi syarate piro-piro syarate akad-akatan. Ya kabeh ngono nganggo syarat, ana syarate, ana syarate. Angel jayo noto kaya ngene iki nek diteliti angel banget. Asal isu teh nomor telu ganti sijine. Itu teko ngandap wa amma asma'u ta'ala al-mu'izzu ya anapun te asmane Allah ta'ala ya mu'izzu dzul jalali wal ikram al-mu'izzat kang den gungaken dzul jalal anduwene keagungan wal ikram lan kamulyan al-mu'izzu dzul jalali wal ikram iku zakiru utai wong kang zakiruha utai wong kang zikir mu'izzu dzul jalali wal ikram kok huma tanya huma mu'izzu mbek dzul jalali wa doae yaksu bakal paring penganggu huing zakir. Wong sing zikir ya mu'izzu ya dzal jalali wal ikram bakal dipare penganggu sapa Allah Gusti Allah. Gusti Allah bakal pare penganggu de wong sing zikir mau. Penganggu apa ta siabal izin pakaian kamulyan wal haibah. Lan wibowo, wal jalal lan keagungan. Wal wakor padha wae ta kamulyan-kamulyan. Sama pengen mulya ta, pengen agung wisuk nalika wis gedhe jeleren-leren wiritan ya mu'izzu ya dzal jalali wal ikram gak patek payu ya gak ono sing wiritan iki sing lari ya wadud laris ini gak patek payu iso laris sama wisuk waman utai sapane wong zakaraku zikir man huma ing ya mu'izzu dzal jalali wal ikram. Nek wong seneng wiritan iku mau ya mu'izzu ya dzal jalali wal ikram. Wa wa kalau taiman iku dakhil mlebu ala sultan ngatasé penguasa, apa mlebu ning gone kabupaten. Bagaimana alqa mungkon nemokaken sapa Allah haibata wibawane man. Bilkul ndang pira-pira ati wa saun perwibawa. Rengowe Pak Bupati kabeh hormat, hormat ya. Dimulyakno. Waman
mungkin sampai sungkan kumpul nang kabupaten. Lah kaya apa? Aku kari teko. Pak Bupati pidato, aku teko lho kok dadak amale hormat gak rek aku kabeh malah ana beta malah ngadeg kabeh ngurmati aku, gak ngurmati Pak Bupati tau. Sampeyane sungkan. Jongono ah gak apik. Tak blesek-blesek, aku blesek-blesek liwat nguri ya sik konangane. Nang Kabupaten Lamongan. Lho ngene iki lho. Alqallah haibatahu fil qulub. Ya mbuh Gusti Allah sing paring kene gak tau. Piye-piye. Kula agama waman wufiqo iku ya. Waman utane sapane wong wafaqo iku gawe ifik kan gawe jimat. Ismahu ing asmane Allah Ta'ala Al-Mu'izzu digawe jimat raja 4 mim ain za segitiga ya. Ma'a hurufi sana hurufi Al-Mu'izzu ono sing huruf ono sing angka iki huruf fi musalasa ing dalam raja segitiga semim ain za kan telu raja segitiga miring telu mengisor telu alafasin ing atase motone ali-ali. Motone ali-ali, ali-ali gawe teko apa ngono min yakutin ahmar sangka yakut kan ahmar. Yakut ya gak roh kok modelnya, kaya berlian. Tapi iki kena dituthuk, kena diawakno kaya perak ngono. Kaya emas kena di model-model. Saman ge ali-ali abang. Saman tulisi rajae nok kene iki. Mu'izzun dinggo ke ali-alinan gak iso di gelangan nek sodok gede kan gelang itu ali-ali tok gelang kene watahot tama gawe ali-ali kene sapa man bi kelawan fasin bagaimana lam madama alaihi iki gak iki dirubah ya. Kok yurat. Wis sing tempat iki. Watahata lam no kene dirubah. Lam ya romada ma alaihi. Mbah apa maknane iki, Mas? Wani kuding dan riado lam yurid gak iso no kan dirai nyaro gak iso wes asli bae dirubah dedek lam yurid madama alai angel lam yurid orang ngarepno metu ada sapa sultan madama selagi netepi sapa man alih ing atase sultan ngono bae wis Pak Bupati nunggoni sampai dalu gak apa-apa nek sampean sowan Pak Bupati gawe jimat Al-Mu'izzi walikuli nimten lan ikutis kabehaning riyadhatun kabehaning apa cah tatanan-tatanan riyadhatun utawa latihan utawa riyadhoe kabeh musato konsentrasi nalikane ndo gawe apa mau termasuk gawe raja wa amma ismu ta'ala al-hasib ya hasib ya hasib zat kang nyukupi wa wa ta hasibku ismun azimun asmane Allah kang agung liradil a'da kang nolak pira-pira mungsuh-mungsuh wal khusat wong kang mangkel-mangkel wis gak jimate iki sik mungsuh-mungsuh nyimpang dewi-dewi al malaku te malaikat al makhluk kang den dadekno malaikat sing jaga asmane Allah hasib min adati songo itungane hasib
iku malaikat mat yail, malaikat mat yail. Wa tahtaya dilan iku ana isore kekuasaane mat yail padha wingi patang kuadin utawa patang golongan tahtaya dikuli kok idin ana isore saben-saben golongan siji ana 80 sofan barisan. Barisan malaikat kulo sofan ta saben barisan siji ana 80 minal malaikati sanga malaikat alqaimin kang padha jumeneng-jumeneng kabeh. Binasril kholqi lan bantu mitulunge kene bantu kene nulungi marang makhluk. Zakiru kang zikir al hasib wong sing zikir ya hasib ya hasib gak leren-leren. Tanjilu bakal medun alai marang zakir sapa aruh malaikat-malaikat medun malaikat pimpinane mat yail. Wayah dilan nekani sapa ruh hajane kebuka kebutuhan ning zakir butuh apa sampean butuh payu lagi wah langsung payu. Waduh aku tadi dungane al hasib dungane ya hasib iku apa wiritane karo diwaca penduang wong polong puluh ndonga wong puluh ndonga dungane apa takule ngucap sira ya hasib yo Gusti Allah kang nyukupi antau ta jenengan wa allazi zat yo Gusti Allah tajemak kang ngumpulaken panjenengan al-munfaridat yang barangkang ijen-ijen al oh keliru ya al-mutafarikot menang bayi sawan al-mutafarikot yang barangkang pisah-pisah lihari tauhid ngaku nyudono nyuijekno marang Allah wa antau tanjeng kang aladzi zat farok takang misah-misah jenengan jami'at ing sekabeh jami'ah azawat ya ini dah pira-pira zat fi maqami ing dalam tingkatan ati dat ati atta dia iya diwaca fima komi ati dadi apa tak dia gak bisa maca gak kata ibu at ta ain dal ya ha lam lam at tak dilan ya. Iya. Iya, pengadilan, keadilan. Wa alafta baina mutafarriqati. Wa afwa alafta lan nata jenengan. Baina mutafarriqati antara pisah-pisahe asudur pira-pira ati ya dodo ya ati. Liktila fil asra kanggo liktilafil asror kanggo apa ya ngerukunaken apa ya pira-pira rahasia-rahasia waha kok ikil umar sejati ning pira-pira perkara-perkara as'alu nyuwun kula kae jenengan Gusti kula nyuwun dateng panjenengan bisir ilmi kalantar rahasiane ilmu jenengan al-maknun kang kasimpen ilmu jenengan kang kasimpen wa basti hukmika lan kabebere hukmika kebijaksanaan jenengan kenek putusan jenengan ya kenek hukmika fi humidin ilmika fi humidin ilmika ing dalam samari kenek jerune ya kenek ilmu jenengan antar zuko mugi paring rezeki jenani ing kula Gusti kula san paringi rezeki
Biwari hisap kan ora usah dihitung, wis gak kena dihitung saking akeh grodok-grodok-grodok teko dhewe-dhewe. Wa antu dakhilamu ge nglebokaken jenani ing kula. Aljana ta ing swarga. Wa taftah lan buka jenengan. Li dateng kura abu abal hina ing lawang-lawange kesugihan-kesugihan. Wal khitab lan matur. Matur dateng jenengan, matur. Matur-matur. Oh, wadah. Biusrin. Iya. Biusrin loh. Gampang, kelawan gampang. Wa afiatin lan waras. Ya Rabbal Alamin. Duh pengiran yang jagat kabeh Gusti Allah. Wa amma ismu ta'ala anabuta asmane Allah al-jalil ya jalilu ya jalilu ya jalil. Wa wa ta'jaliliku ismun asmane Allah. Fi ku in dalam ismun idharu jalalau teng nyuduh-nyuduhno keagungan. Nyuduh-nyuduhno keagungan. Wa sirut tajalliyat lan rahasiane at-tajalliyat mau dimana nih murad ya ngedengi Gusti Allah tajalli katok ngedengi Gusti Allah, ngatone Gusti Allah. Liman kedue wong kana kang ana lahu kedue man kalbon uta ati. Ya akal wong sing akale sampurna iso katok Gusti Allah. Basirun kang waspada. Atine waspada ya akale bisa ningali. Wal malakul makhluk te malaikat kang den dadekno. Mindu sangga Al-Jalil, ya Jalilu, ya Jalil. Malaikat sapa? Jahatoyail, malaikat Jahatoyail. Malaikat Jahatoyail. Wa tahta yadihi lan kono ngisore tangane to kekuasaane malaikat Jahatoyail. Utahe patang kuatin, patang golongan. Patang kuatin. Tahta yadihi kula itu nang ngisore saben golongan. Ono pitung puluh telu sofan barisan kulo sofen utai saben barisan siji utai pitung puluh telu wakulu utawi ya pitung iku no pitung puluh minal malaikat iso golongane malaikat barisane 73 wayang selan hasil lau kedueman albina ul kamilo bina udah hak ta alif albina'u al-kamilu utai bangunan-bangunan kang sempurna kan makna kesugihan-kesugihan ya kena wa ta'zim lan mulya agung al-fadil kang utama wa ta'zim den gungaken kena al-fadil kang utama minal alami song bainal anu antara jagat kabeh kuwa sak jagat paling mulya dheweke. Wa du'au ta dungane wa du'au ta dungane al jalil ya jalilu ya jalil dungane. Apa dungane? Iku tak kula ngucap sono ya jalil lho Gusti Allah kang mulya antau ta jenengan ka Allah dzat wasofta kang nyipati jenengan sifat itu cara Jawa ya gak bahasa Arab manehan nafsaka izat jenengan binu util jalar kawan sifat-sifat keagungan wa antau ta jenengan iku Allah izat hayakta kang nyediakno jenengan nyiapno nyediakno al ahbab yang berkekasih di ahbab kemarin kekasih kekasih jenengan
nyediakno mawatinal wisol ing panggonan-panggonan sambung. Panggonan sing sambung karo Gusti Allah. Wa anta tajur aradiku zat arrofta kang ngulangi jenengan. Ngawru ngulangi ngandani kena ngulangi. Litulah birohmatika mari wong kang belajar-belajar kasih sayang jenengan. Saman ulangi wong sing belajar-belajar termasuk samane turu kol kamal ing tara carane dalan-dalane kena sempurna. Piye bisane sampeyan iso sempurna? Diulangi Gusti Allah as'alu nyuwun kula kae jenengan Gusti kula nyuwun dateng panjenengan. Bijalali al-mulki keagungannya kekuasaan-kekuasaan wal kudroh kepadawai kudroh mulki wal kudroh saja dibolak-balik ya isa itu kemampuan-kemampuan wal ilmilan ilmu jamali surat bagus yang rupa wabil hamdi anikulantaran puji wal ilmilan ilmu wa kamalil kuwah lan sempurane kekuatan wal kudrat kekuasaan wal irfan lan makrifat ngerti pengertian-pengertian antar zuk mugi paring rezeki jenengan Gusti kulosan paring rezeki ni ing kula kulosan paring rezeki rukyatan ing bisa ningali bisa ningali jamalika kebagusan jenengan kulosan paris sakit ningali kebagusan jenengan almum basit kang sumep biar gumelar di mana-mana fi suduri ma'ani yang dalam piro-piro dadane piro-piro makna murid kabeh wati nih li analah supaya merkule sopo ingsun pihak lantaran rukyah lantaran kula ningali supaya kula merkoleh nihayatal wibtoh yang notoke kemanfaatan ambek sangsal kemanfaatan sing wah luar biasa wasurulan kebungahan-kebungahan bima khalid tadani ing dalem panggonane marek dateng panjenengan tadani marek datang panjenengan kenapa sakit ikro sakit marek datang jenengan Gusti wa aktabis min ba'i bah jadika wa aktabis an nikmano asli ana asli ya ketularan kula ketularan paparing wong penak ketularan kula nek parek-parek ketularan sing gudiken ya lho male ketularan apa sing gudiken akeh sing gudiken ta wis gak apa-apa dia kok dikukur ya aku biyen pirang-pirang ta lho gudiken jaman mondok biyen mondok gak gudiken gak mulya oleh mulya muga gudiken sampeyan gudiken ya gak gudiken aku gudiken suwe embo ya biyen pondok iku kok gudiken iku lha apa biyen saiki dasan ana maneh aku dilapuri wa tambis mimba ibah jatika sanggo kaagunganing kenek kewibawane kenek bajatika kaagungan jenengan kewibawane kaagungan jenengan cek gak padha sironing rahasia minal asro sanggo pira-pira rahasia-rahasia al-mundarijah kang kelebu fis sambi ilmasani ing dalem ayat pitung ayat kang den bulan baleni pitung ayat sing di bulan baleni apa Fatihah iya karena butuh wa iya karena stain ihdinas siroto siroto ladinana Fatihah aja sambi ilmasani pitung ayat sing dibulan balene ayat Fatihah. Warzuk mugi paring rezeki jani ing kula. Kuwata
tamatan kuwatan yang kekuatan, tamatan kang sempurna, barihotan kang notok, kulusan pari kekuatan sing sempurna, sing notok, Gusti. Supaya apa anala, supaya merkule ingsun biya lantaran kuat, supaya kula mendapatkan merkule kuat al-farhi yang kekuatan yang rasa bunga, wasoro lan kebungan-kebungan, al-mutlak. Kang mutlak, kang umum ya. Ya Aliyu, Ya Ghafuru, Wa Amma Ismu Ta'ala Al-Karim, Wa Billahi Taufiq Wa Hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.